Wow. Mas. Masa bintang tamu metu mana pisuannya? Tepuk tangan. Oh ya aplosnya. Kleru aku, Mbak, kleru. Ya ampun, iki menungso panahan bebek. Iso. Iso. Iso luar biasa. Cantik. Iya, Mas. Tak kenal maka tak kampung. Sayang. Oh, mas, aku mesti kampung ngono iki. Kasar lho, Mas, karo wong wedok. Aja kasar. Iki wong dewa. Wedok. Wedok. Cantik? Iya, Mas. Namanya siapa cantik kalau boleh tahu? Cantik. Namanya siapa? Ditelele. Cantik. Datang dari mana? Ya. Tak kuntet. Namaku iki siapa? Jenengmu lho sapa? Iki lho contohnya. Iya, Mas. Contohnya. Hei ganteng, namamu siapa? Namaku itu Percil. Ngono lho ngoceng-ngoh. Hormat aku. Takoni. Ayo. Tang batang. Kuedat. Ayo. Nek kok wong urip kok batang. Iya, ayo. Ndang, Mas. Cantik, namanya siapa? Namaku ini Percil. Jare koyo jenengmu dhewe. Jenengmu dhewe ora usah kancane. Namaku jenengmu sapa? Ndasku meslek ngono. Eh, takon iki jenengmu dhewe. Jenengmu dhewe, Mbak. Jenengku dhewe. Iya. Namaku. Ayo. Cantiknya namanya siapa? Namaku jenengku dewe. Jenengmu ku lo sapa? Oh, alah, mbok ngomong. Apa teko niku mau? Jenengmu lo sapa? Oh iya. Cita? Cantik namamu siapa? Jenengku iku lo sapa? Wes tante ni dat. Mosok kleru terus wes diparingi ping telu lho tetep gak iso. Berarti kan cengok ten. Kurang ngomong saiki model. Bareng tak demok lato-latone tak. Iya. Namanya siapa cantik? Nama saya Liti, Mas. Liti sesuai dengan tema hari ini. Iya. Apa? Liti cinta. Cinta. Nama pendeknya. Liti panjangnya, cinta. Panjangnya. Liti cinta satu malam. Oh indahnya. Iki lagu. Kalau mau saku. Itu lagu. Itu lagu. Ya. Itu lagu. Berarti adik Liti itu kakaknya Mas Han ya? Han siapa? Han Saplas. Ya. Katanya punya saudara Mas Hendy ya. Hendy siapa? Hendy Kam itu loh. Iya, kamu kan ponakannya Mas Koni kan? Koni siapa? Koni Mac. Itu loh. Masa enggak tahu? Bukan Koni Mac. Siapa? Koni Din. Iya, siap. Mbak Liti asli dari mana, Kakak? Asli saya dari Blitar sini. Blitarnya mana? Tugu Rante. Bukan. Mana? Kerang-kerang ke anu ke barat. Oh, ke barat. Apa? Terus anu Hotel Ilham. Masih ke barat. Pertigaan. Iya. Lampu merah Polwan. Bener. Oh, iya. Di situ tempatnya di situ. Saya kan cita-cita jadi Polwan. Ya, itu wilayah Polwan. Mbak Sowan wonten dalemipun Bapak Sutomo. Siap. Ada titipan dari Pak Sutomo. Napa, Mbak Yu? Untuk para penonton yang ada di depan yang berdiri di atas kebun ketela pohon. Nyapo, tolong jangan diinjak-injak ketelanya. Ya nyapo, dicabut aja. Rumahku, uang ngawur, wiraulah. Maksudnya ini aja tidak tanjung. Oh, yang ngomong-ngomong, boleh lihat dari situ, bener. Tapi aja nanti ngitek-ngitek jenengi ke tanduran. Ya, terus yang di sana, yang di sana, kalau Jono. Hati-hati untuk para penonton yang di sebelah sana. Jangan menginjak-injak tanaman kolonjono. Tapi harus dimakan. Padane sapi kok rumahku. Ya aja ngono kuwi. Cantik. Iya, Mas. Kamu mau apa? Bawa apa? Ingin menghibur lah. Pada malam hari ini ya. Di acara sunatan Adik Jovi, paling enggak ya. Aku nembangi sesuai dengan tema malam hari ini.
sebelum itu tak wacone kula ben nembang penawane nek request khusus Cak Percil CS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Request lagu dari keluarga Ude Trubus Mulia yang diasuh Bapak Heri dengan jenis usaha jual beli kayu bangunan yang beralamat Desa Darungan RT 05 RT 03 Kandangan Serengat Blitar dengan judul lagu berikut ini. Langsung saja judul lagu Kayu Jati, Kayu Sengon, Kayu mas, aduh itulah foto bakulane kuwi usahane kuwi usahane kayu gerana dalam cinta kesucian hati. Matur mbah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak iki Pak Heri. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Yang bertanda tangan di bawah ini. Oh. Nyoba. Nyoba. Mbak, tak goleki, Mas. Ora kuwi, ora nek tanda tangane, ora nyapo nggih tanda tangan bawah ini lho. Pak Sutomo. Siap. Min Pak Parman. Teng. Apa? Mbok, teng kuwi apa nyapa to? Nembang. Oh iya iya. Minta nadanya A minor, Mas. A minor. Nah, A minor, Mas. A minor. Kesucian hati itu? Bukan, bukan. Oh iya, apa? Lagu dari Denny. Denny siapa? Denny siapa? Denny. Denny siapa? Denny sapa? Denny Kristian. Denny Ngawi itu loh, Mas. Oh, Denny Caknan. Denny Caknan. Ya bilang gitu, Denny Caknan. Ngur tuku sate, timbang tuku bakule. Nyapo. Are-are nyapo manut ya. Lah caca iki langsung A minor. A minor. Nek kangen mung kangen rasa tukang. Mas, nyapo? Kudu saiba syafaat. Oh iya. Saiba syafaat. Kudu kuwi yang apa ya? Minor. A minor. Mangku pun ning karaoke. Apa nyanyi apa to, Pak? Apa nyanyi apa, Pak? Ini aku sababa siji loro telu papat papat piutang utang iki opo malah bene gede kok Mas aku ayo coba gugur gunung gugur gunung coba coba kamu coba A minor coba sudah anu kuwes gedhi ra usah nesu kali welasku anu kumong siji sing tak openi kererong dawa-dawa ngilangi iki opo ga iso kowe iki ora kuwi kok iya Mas kesodok-sodok aku mesane duwemu. Gede mbok gawe gawe dewe tang ra usah ngukur sepiro gede nenekku telang kekarepanku berarti mbok aja gede cek toh lagumu kok ngawur toh mbak gue disenani nan lo gue lagu gue sapi kok soal anu ne wong iki ora oleh ora oleh gak boleh lagu liane liane gila lagu gila mesti seneng gue lagu apa request gak aku iki api jadi iki lo A minor A minor nyanyi ya nyanyi satu melodi aku karo Pak Kundat ya ayo langsung nyanyi ya oke oh ya ora langsung mlebu langsung mlebu iya ayo awe pokoke aku melodi he aku melodi melodi pek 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 langsung mlebu langsung mlebu langsung mlebu ya oke musik nen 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 nen
ngono lho. Aja dawa-dawa. Pisan tok ya. Pisan. Lagu saut lah jane kok nyaut piye dudu saut karo tangan ngono kuwi saut gawe apa ya ampun yo kanggo lambe to mas maksude ene swarane lho jis jis mas maksude ene aku wis nyanyi iki nek sampean ora ngerti wis ngerti boro sawangen aku oh, iya. Aku nek nyanyi sawangen sik oke berarti sawang tok yo Sopra. Iya iya iya. Wapok. Ya piye to, Mbak? Piye? Piye? Kasih dorongan. Oh iya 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 iya. Oke. Anting anting mah cepot to. Kasih dorongan. Jelek nih duduk dorong kar bebek pek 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 kuwi to ya nah dane ora takon ya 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 wis pirang tanggapan ya lali wis 10 wis 10 10 rumah sampe lah tambahan Senin Pak Joko iya siap siap nembang ya kar bebek kuwi sing arep kuwi iki sing arep kok cengok contone ngono kuwi ya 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 ngudi beli liu munyi kar bebek pek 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 liu munyi ngobrol janji gak iso gue berarti gak iso lagune gue berarti gak iso lagune gue tak tak
culek ngene lek ra iso kowe karo masa kuwi cacah lho sing iso. Engki iki najar ra iso. Ora iso tembang. Ilmune luar biasa. Mosok Pak sing tak ajari kae lho. Ilmu iso menghilangkan benda lho kowe. Aku to lu kerep dong Mas. Mosok. Aku rek poso ilang kabeh no Mas tenan. Iki tenan. Mosok Pak. Engki tau tak ajari menghilangkan benda. Ngerti? Tisu iso ilang. Angel lho kalau dibong roh aku. Alah iki enggak dibong. Tanpa alat iso ilang. Gini. Tanpa tak pegang. Gini. Tak ajari. Iya, percaya ora? Enggak ajari. Bukan sulap, bukan sihir. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun, niat ingsun arep ngilangne tisu. Ingsun ora niat. Loh. Niat isun iso-iso ora niat lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Niat ingsun. Niat ingsun arep ngilangne tisu. Arep ngilangne tisu. Singgahi ihi iki lho, enggak usah lho. Tak omongi tirokno aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Niat ingsun. Arep ngilangi tisu. Arep ngilangi tisu. Karena micin karo masakul. Gawe ngono barang. Iya. Kuwi asli tedemoken lho. Mosok ngene barang. Sebulan. Lah. Kaya keong nang menung lho. Sebul. Hilang, hilang, hilang. Ya ampun hilang, hilang. Ya ampun, hilang. Borak yo aku tok. Mbok percil yo iso. Moso. Ya apa aku. Percil yo iso. Aku lho. Aku ora melok-melok iso ngilangne lho. Wedasmu moso. Aku ora melok-melok lho, Heng. Kuwi jare sekti. Aku tau ngerti kok. Aku ora sekti, aku ki ora iso apa-apa. Mah aku. Tak pamerne nek awakmu ki wong sekti. Iya. Iya. Heng. Apa? Aku ki ora iso ngilang ning ngene. Nek mantrane. Ngene lho. Kuwi mantra aku. Sun mate kaji. Ayo. Nyapa? Sing duwe iki lho. Sing duwe aku. Asli sing duwe iki. Sun mate kaji. Ajiku. Jaran goyang. Tak goyang. Ning tengah latar. Latare sapa? Latare Pak Sutomo. Iki yo. Ora mbok takon. Gluntang glantong. Apa? Tekku. Glontak-glantong. Kowe iki manut aku ngocengoh. Oh nerone kuwi. Termasuk glontak-glantong. Sun matek aji. Ajiku. Jaran goyang. Tak goyang. Ning tengahe latar. Glontang-glantong. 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 Aku sing lali heng mau. Beto. Piye Mas? Sengkerin. Atuh glontang-glantong. Glontang-glantong. Tik-tik-tur. Tanganmu yo ngene. Oh, nah iya no. Eh tak kei tisu e kowe karo kiye. Engko ning omah. Tik-tik-tur. Kotok-kotok. Iya, apa to manut ilang iki engko. Kotok-kotok. Enek suarane macan. Enek suarane macan. Ini macan apa-apa kuwi macan. Ora iso macan yo. Oh. Dadi ngene lho, ayo. Tik tik tur. Macan. Iya. Tik tur. Macane gereng. Rada mudun. Kuwi. Ilang.